Ya, ayo. Wah. Wilujeng rawuhipun Ndara Anoman. Iya. Antuk pamujimu padha slamet Bagong. Oh, nggih, syukur. Kabare Kendali Sada nggih, aman nggih? Aman, ora ana alangan apa-apa. Syukur. Tangga-tangga mriku nggih slamet. Kabeh ora ana alangan swiji apa. Wis entek kok, Gun. Rasae golek saweran. Apa kaya kuwi? Anu kethek-kethek niku nggih isih urip. Wis ora eneng. Oh lah. Pun boten enten babar pisan. Kantun sampeyan piyambak nggih. Iya. Oh nggih. Syukur-syukur Den. Sampeyan sing diparingi wilujeng. Iya Bagong, pandongamu nggih. Sekecakaken. Iya Bagong. Sampun. Iya. Nuwun. Iya Bagong. Entek apalane. Duh, jan ngeblong iki. Wis, jan. Badhe lintu arta pecah napa enten nggih? Iya. Aku lali Bagong, lali. Iya, nyonyo. Iki malah kari-keri keren. Kabeh sak eneng-enenge tak paringke. Lah, ngono karuan ling nanjake. Nah, alah. Iki pira iki? Lah ya kuwi pira kuwi? 15.000 nok. Kancane 300 kok 5.000 dan 3 ki. Ya mung kari kuwi. Lah. Mbok dikorat-koratke jero-jero ngesak-ngesak kathok. Apa nggon ngusus-usus? Wis ora ana ya kuwi enenge mung kuwi. Terima-terimake, Gong. Ngono. Pancen bejamu ya wong akeh 15.000 kuwi, ngono. Wah, jan beneran. Tak tukoke lenga bensin. Ku ngobong omahe gareng karo Petrus. Kelakuanmu kaya ngono. Wis men pitikno wah jan. Ne ya pancen bejo iki. Sak tiba malange kepenak ya ta, Tru? Iya, tenan. Wong kene lagi kebejan ngono wah. Goleki wong dinane tempuk kon mundur ngono ya gelem. Iki wadene awak iki lagi apes ngono. Dino apik-apik ora ngekai DP batal. Jan mudiar tenan. Ya ora usah dirasake wong kabeh iki ra gumantung sing antum rejeki. Kene semingkira. Aja padha gambleh ning ngono. Lirsat pating sun kang tumiling angolati puspita kang medem endah ingkang warni Ndara Anoman. Kok kadingaren sampean seheling kalih kula. Anggere eling karo Semar mesti ning bab-bab sing wigati. Kasinggihan dawuh pangandikanipun Kyai Badranaya. Estanipun ngaten Kyai sowan kula ngarsa panjenenganipun Kyai Badranaya kula badhe nyuwun dawuh kayan panjenenganipun Kyai Semar kula menika kinukut ing dewa ngaten kinten-kinten benjang menapa to Kyai? Sampeyan niku omong napa? Kinten-kinten Anoman menika dumugi ning sirna ngaten benjang menapa? Sampeyan niku diparingi umur dawa ora matur nuwun kok malah ngundhamana. Wong kok jeleh urip. Urip sampeyan niku manggunake sing sak apike, ngaten. Wong lara mawon ribut kepengin njaluk waras. Sampeyan wong waras wiris kok kepengin mati. Mbok nabrak sepur. Wong gantung kono. Wong kok
senengane kok sing digoleki kok sing bangsa aeng-aeng. Coba Kyai kula aturi metang. Kula menika ngantos kaliyan umur kula ki ambak kemawon. Kula sampun boten kemutan. Lah kok sampeyan Ndara Anoman. Sampeyan ngerti umure Semar. Ora, upama jleya ra nggih kula. Wong sampeyan niku lahir kula nggih nekseni kula melu ngopeni lahir sampeyan. Sampeyan niku lahir ceprot ditinggal mati kali mbok sampeyan Dewi Anjani. Sampeyan dikukup kali Pendhita Begawan Maruta. Niku silih marni malihane Bathara Bayu. Sampeyan digula wentah, mula sandangan sampeyan kaya Bathara Bayu. Sampeyan kudune ngaturke panuwun kalih Gusti sing gawe urip. Jalaran urip sampeyan niku pun piguna tumraping bebrayan. Nadyan to sampeyan niku wujute kethek, wujute wanara. Ning wulu sampeyan niku putih, meratelakake yen to ati sampeyan niku suci. Sampeyan uripe mung gedhekke lelabuhan, mula dewa tresna karo sampeyan diparingi yuswa panjang. Ngaten? Nanging kados pundi nggih Kyai? Rumaos kula menika kok sedih nanging ngraosaken gesang kula. Bebasanipun kula menika ningali soroting surya menika rumaos surem. Kula ningali menapa-menapa menika sampun boten nengsemaken dhumateng manah kula. Sampeyan ampun ngendika ngaten. Engko nek keweleh lho sampeyan. Mengke nek nganti Gusti sing gawe urip niku paring pidana karo sampeyan malah cilaka lho sampeyan. Sampeyan niku wis tuwa nek jek diparingi ganggas waras kudune matur nuwun. Ngaten? Lah, ngaten nggih. Kula mung nyaosi ancer-ancer mawon. Ancer-ancer niku ora kudu mesti pas nenten mrucute kula nggih nyuwun pangapunten. Inggih Kyai. Kados pundi? Mang titeni mawon nggih, Den. Yen sampeyan kepengin ajeng ngerti kapan kira-kira Anoman kuwi kinukut ing Gusti pinulunging dewa, yen sampeyan pun nindakake dharma, tegese nindakake kewajiban, yen sampeyan pun kelakon ngrabekke warenge Ndara Janaka. Wareng. Nggih. Wareng niku pinten turunan? 5. Wiwit saking Ndara Janaka. Nggih. Tekse wis saka bapak, anak, putu, buyut, canggah, wareng. Aduh. Niku tasih pinten taun? Ora sah diitung. Kok kaya ngoten kok mangitung? Ndara Anoman, wajibe sampeyan niku nggedhekke dharma meneh nadyan to sampeyan niku pun tuwa. Ning sak kuat-kuat sampeyan anut kadiwasaning kodrat, anut karo kekuataning jiwa lan raga. Mang teruske angsa sampeyan nggedhekake lelabuhan. Aja nganti dikendhoni. Lah niku margane besok sampeyan entuk dalan padang, mbok menawa bakal antuk kasuwargan jati. Ngoten, Den. Andedel gayung kono sira Rama daya pati ana yaksa kang cangkrama lan manewel kataksini jejaki jroning wareh badhok mina tanpa tuwa mina jro samudra mila gugu saben hari Welah menawi tetira mekaten nggih tasih dawek nggih Kyai. Pun ora usah dieling-eling. Pun sampeyan wajibe rina wengi ngaturke panuwun kalih Gusti sing gawe urip.
nyuwun awake waras wiris isih bisa netepi darmaning kasatriyan. Lah nggih ngoten niku wau mang tindake satriya nyarira Brahmana. Satriya niku Anoman ya pedhotaning Senopati, Brahmana sampeyan niku pun mendhita. Inggih Kyai. Pun mareng napa dereng? Inggih. Kula saged nampi menapa dawuh pangandikanipun Kyai Badranaya. Pancen sampun kathah kula menika nyaketi kaliyan para pujangga. Dados kula sowan wonten Karang Kedempel menika njawi saking dawuh pangandikanipun bapa kula iki tiyang asepuh kula pukulun saking Bang Bathara Bayu. Lah rak tenan to. Pancen Bathara Bayu kuwi ora goleki gawean wong gerang ora lega atine. Pun saniki sampeyan mang sumene sawetawis. Mang tidak wingking. Enten menawa ini kajeng enten dayoh. Kula badhe nderek manggi. Ampun, sampeyan ku nemoni ku ora sida mara. Pun mang nyingkir mriko riyen. Teng wingking. Nyangkun nggih wingking griya. Anu, griya wingking. Nggih, mengke nek sampeyan teng mriku dayoh ora sida teka. Ora sida manjeri. Lambemu ki lho, Kong. Sini. Pun nanti ndak rumiyin, Gus. Ya Petro yen panjang nggih, Kyai. Badhe kula seraken kula badhe sumene sawetawis. Pantara ratri among cipta pukulun panulyawan kaek simila katur kang cundha maneh prasasat ora geng ulun kang sumembah mungguing padanta Prabu